Bapak nggih kijing miringipun. Ditunggu. Loh. Masak he.
Wong lagu trap. Yo. Seriune nggih Bu nggih, mangga. Apal mboten? Iya, iya. Goyang tipis-tipis Bu Haji. Iki budeku iki. Aku gur ning kene kebagian. Ses. Lajeng ya Bude. Kamu ngeliatin apa to, Le? Katresnan. Kita goyang lagi bro.
iya ya. Iya. Anak putu nih mana putu. Nah, ini kompak ya Pak nggih, kompak luar biasa. Mbak Uti monggo Mbak Uti lho ndelik ora ketok Mbak Uti. Oh, bablas Niki kene. mae Mbak Putut. Oke, Mae. siap. Oke, Mbak Uti sehat-sehat nggih Mbak Uti nggih. Mbak Ayu. Ayo lebake. Aja Ayu yo karepmu ora layu yo karepmu. Iya. Uyung ya. Langsung uyung. Semar mulya iki yo. Habisin dulu duitnya. Ayo keluarga besar Boyolali. Keluarga besar Solo. Asik. Dadi lelo atiku nalikane sepisan ketemu. Wong ayu dadi laku godho ati rinten siang kalu biar baji waraga nandang rasa tumepe sing kalbu nenguyahi segara Takkan bisa runtuhke atiku Terima kasih Bu. Suwe nggonku ngenteni Lewong ing ati kaeto jampi Dadi nyenengkan isi Najan ado lakoni Luar biasa ya ampun. Duitnya tindak kese nerong teh orang tua mundur Nah, nggih, terus gak payu Pak nek rantek Pak. Yo. Santo Pandita Ratu Ning siramu dadi cinta Udah habis pengantinnya, udah habis. Muga dilani Tresnaku bakal kino mati Matur sembah nuwun Yo, Semar. Asik. Solo. Saben nyawang fotomu rasa kangen kumarang sliramu wong ayu biyen nate aku tresno bebarengan ning gedung ombo Saiki adem papane
lagu ki sing gawe ya Mas Landak. Nggih. Kiai Sragen. Mas Sanyoto. Hah? Ayo. Peleman kok kowe kewan. Yo. Nano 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 nano. Panyuwunku mring sliramu dilakoni ya Mbah. Awake puput panas. Panas, nyetrum ya Mbah. Oh, kowe ya ora? Oh, ayo. Ora. Panas ora, Mbak? Adem, adem, aku adem. Ayo, kowe put. Panyuwunku mring sliramu kepada semuanya. Kembali ke laptopnya Mas Gareng. Yo, Semar. Asik.
Put. Iki lagu ki sing gawe ya Mas Landak. Nggih. Biaya Sragen. Mas Sanyoto. Hah? Lah ya. Peleman kok kowe kewan. Yo. Nano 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 nano. Panyuwunku mring sliramu dilakoni ya, Mbah. Awake puput panas. Panas, nyetrum ya, Mbah. Heeh, kowe ya ora. Oh, Ayo. Ora. Panas ora, Mbak? adem, aku adem. Ayo, kowe Put. Panyuwunku mring sliramu kepada semuanya. Kembali ke laptopnya Mas Gareng, monggo. Yo, ada mic lagi Mas, ada mic lagi.
Melo apa lagune? Yo. Matur nuwun Bapak. Semar mulya iki. Lemon Ayo, tea. turulannya Ayo Bapak. lemon Joget ini. Monggo bel sembako lemon tea. Spesial kagem Ibu Ngatmi. Oh iya. Ah, iya. Masuk deh. Umpama sliramu tekan melati, aku kumbang bidang sari. Umpama sliramu margi kok manis, aku kang tancah nyewati. Wana Solo. Sita janji pangeluku semono, janji prasetya ning ati. Ganti mati ora bakal lali, Karo rasane iya. Miter rasa jagat raya, ngelinyono ukelan samudra. Nora ilang memanise adunya dadi ati selawase. Sor, Mas Adik. Asmane Adik toh. Ya Allah. Mas Adik. Apa Nggih toh, ya? Mas? Nggih. Nek nyawang Mas Adik iki ketok leh lungguh puenu. Kandhani kok. Ini ciri-ciri yang anaknya banyak ini kayaknya. Iso ngono, Mbak. Mbak, siap-siap ya Mbak ya. Kayaknya nanti anaknya banyak ini. Amin. Iso nebak ngono ya. Masuk. Nalikan Sosokno Mas. Yo. Wasik bro. Campur
bareng menika nyidam sari. Marem nggih? Marem. Semarang jare arep maju meneh. Alhamdulillah. Pak, sambil maju mriko nggih. Nggih, monggo. Nggih, ayo. Lagune. Monggo Bapak nalikani ngoten. Nalikani ro ing dalu atiku lan lamun sira ayu nanti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku Nggih, ya. matur suwun